ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan negawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti ing karampunge olopes kontul baris olopes kontul baris olopes kontul baris olopes kontul baris Petruk iki gurune mbiyen gawe saka apa ya nyuwara alon yo apik nyuwara cepet yo apik ayo kanca heeh Semar ki ora adil suaraku cemeng ning suaramu ku nek gelem nyuwara dhuwur yo apik lho ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes kontul baris olopes kontul baris olopes kontul baris olopes kontul baris suaramu ki jane cemeng ning yo apik makasih sing elek ki jane asline ana sing elek anak Semar blas ora iso nyuwara ki ana ana endi oh kuwi mendono mburimu nembang apa-apa ya ora iso nembang sing modern ya ora jedhak isane ming waton dawuh ayo ya mesu bocahe nyepeleke aku sengit tenan disepeleke iki kowe pamer swara ngono kuwi iki guru paduan suara waduh kampung Karang Kadempel ki sapa sing mulang Panembrama kuwi lho edan malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama e lho iki apa wingi lomba ning kabupaten ora lolos seleksi kok glelengi ora jamak ora coba nek kowe pancen guru lomba paduan suara tembang gugur gunung ki mau go aja tok lalekke arep kowe apal gubuk asmara kowe apal lali janjine kowe apal apa jeneng iki kembang rawe ning gugur gunung ki aja nganti tok lalekke iki penting lho Le jroning surasaning tembang gugur gunung kuwi mawa teges kamanunggalan sarta gotong royong kuwi becik yo tembange kaya aku oke nyepelekke ora nang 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 piye wedan dawa tenan suarane ora mung suaraku sing dawa ya ayo semono semono ayo iya kok sik tak adose iya lu tegese iki tembange ayo kanca ngono kok adus karepmu ora sak karepmu ayo kanca piye gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos ayo kanca lho heeh seneng aku seneng ta kowe ayo kanca kok wis medun munggah ayo kanca semene ajeg ngono aku wis ora tau ajeg e Tru ngono aku nek ditinggal dela wis ora ajeg ayo kanca semono ayo kanca ha ngayahi karyaning praja kene medun sithik kuwi numpang heeh wis numpang wis malah seneng ora kene aja numpang larasan tegese larase semene kowe nang dhuwure sithik kene gugur gunung tandang gawe oh kene nah pertahankan oke kene gugur gunung tandang gawe nah sayo rukun anggo disampar-sampar nang cangkeme saya rukun bebarengan ro kancane lilo asli ikhlas tapeke njur tapeke lilo lan legawa kanggo mulyaning negara ha mulai hitung sate loro tempe loro cira lupat goblok banget
Sira lupat maju papat-papat diulang-ulang akeh mesti enggal rampunge. Nah. Hologram holopis. Holopis kontol baris, holopis kontol baris. Wah, kira rasa dicengkok. Ketinggalan ngono. Holopis kontol baris, holopis kontol ora rasa nggo. Holopis kontol baris, ngono rasa. Wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus. Iya. Aja tok larang aku. Iya. Ketinggalan ni Rama. Aku tak becak. Ketinggalan di Romo iki tegese iramane wis bablas kowe isih nang kono. Kenop traffic light. Rasa aja omong nang wae ora. Holopis kontol baris, holopis kontol baris, holopis kontol baris, holopis kontol baris. Jlang. Ose. Apa ki mau kaya dhewe mau? Lek dosorake mau lho. Kontol baris gamelan digendhelengke. Jlang. Terus penabuh kabeh muni. Hose. Hose kok keri. Apik tenan bagone nembang ora. Nyenengke gugur gunung maya terus. Heeh. Ayo, nembange sing kur-kur wae terus ayo. Yo. Yo, kur-kur wae rasa nganggo tembang-tembang sing anu jenenge solo ora. Engko ndak kancane dora nyambut gawe. Heeh. Mergo iki sing iso diitung jumeneng ki pirang-pirang. Iya. Engko Prastiwi nek ora kon ngadeg ya Prastiwi mung mangan gaji buta. Ha iya. Mula aja nganti kabeh makan gaji buta. Sing capek iki rejeki iki lumantar tumandang karya. Ha. Nek lek nyambut gawe serius, lek nyambut gawe tememen, rejeki iki bakal sithikaning dagingi, Tru. Iya. Nek lek nyambut gawe mung sak penake dhewe. Heeh. Nek wayange omong mripate merem. Heeh. Nek wayange muni gamelane mripate lagi melek titenono asli ora dagingi wis ora ndayani ditabung ora bakal iso mlumpuk ora berbunga ya ngono ya Gong ayo yo nembang neh sing kepenak aku kok kepengin sarung jagung truk ampune nggon aku nggo telu oh suwek siji ngene lho ngomong lho nak piye sarung jagung iki tembang ora kok garing pengen nganggo sarung iki ora sarung jagung abote kapot antresna tak rewangi korban jiwa raga wah dhuwur terus to Tru sarung jagung kuwi nadane pancen alah nguneke celeng kakang ya kowe ngunek aku munyok nek swara dhuwur ki kok kentakan swara lho Tru sing rendah-rendah wae ora pancen sarung jagung abote kabaca tresna tak rewangi korban jiwa raga mlaku atuh tan gresula watone sesandingan gawe sang samrasaku nadyan munggah gunung ora wegah son kontrol tok kapake demeken pupuk ngono men muni ha nggon kabele amone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung sing kene abote amune kabaca tresna yen tanpa satina kaya setaun sarung jagung abot rasaku apik tenan wis malah sado nembang Petro ta wae sing nembang men dijen kok nek ngono kuwi gunane apa nggawa pengrawat? Pengrawat puskes. Apa? Nggawa iki lho sing do nabung sing apa? Pengrawit kok, perawat. Gunane apa nggawa pengrawit? Percaya aku nek kowe iki wasis, percaya nek aku pinter. Ning kanca-kanca iki digunakake. Kanca-kanca iki buka notasi sarung jagung. Wis nganggo HP. Waduh. Buka Mbah Google, wih lah cah iki. Modern tenan saya. Terus ditulis sarung jagung notasi terus dipenyet cari weh engko metu jedul oh sing metu
Tikus. Angka goblok. Iya ming dingonone kok nesu lho ra. Metu angkane jedul. Cemlong cemlong nem ro nem ro nem obat mo nem bebat mo nem ro. Oh dhek ora hafal kok. Yo, tembangke dhewe gunane apa nggawa sinden barang iki mendokon sedakep. Tiwas dicandani leb-leb. Ah iya. Didandani cara wayang golek kok ming merem. Ya ora apa-apa ya ora ketok ayu-ayu to. Tiga-tiga ini. Sesuk tuku prada. Sing diprada raine. Ayo. Wong apik lho gong nang sinden iki jan luar biasa iki. Ayo iki bar tak kei ide tuku seragam. Oh. Sing nukoke kowe. Takonono. Aku iki pemimpin sing blobol-lumo. Aja kok seragam. Kuwi nek ora percaya tilik ana terus. Jeroane seragam. Ajar ora. Nek panjen iya, kira-kira apa? Iki bengi iki nganggo pink kabeh. Pink kabeh lah. Ya ming gambare beda-beda. Ana sing Mickey Mouse, ana sing kupu, ana sing suwek. Iya, mangga diaturake buka bonang Mas, mangga. Sing nembang sik ora ceniningan. Ya sing nembang. Sing nembang sapa? Aku tak nyoba sarung jagung Tatin. Oh iya. Rasah ngadeg Tin, wis nang kono wae. Ketok lemes banget kowe wis angko mane tiba aku wis semelang. Kowe iki nek tiba dadak golek tosa. Nek mung wong 5 ora kuat. Ha iya. Soale anggere diangkat ana sing kari nang lemah siji. Ayo mangga. Sarung jagung neno tak rewangi. Piye, mat-matan tenan. Lho to, Gong. Cangkem kekamban ki nek ngorok nganti kaya munyuk ya, Tru. Kaya angler banget bocah iki ora. Apa mambengi ra turu apa? Mambengi ra malam Selasa to ketoke jatah rondo. Jatah rondo? Heeh. Kok nggon aku kemalingan? Ya berarti dhewe pamit rondo ning jane nyolong. Ini ora digetak tuman bae. Wah, wis jan sengit aku. Lho. Sengit ngopo? Wis ora padha karo bayang aku. Ora padha karo bayang kamu piye? Tak kira sarung jagung lho dudak. Nyeng. Sing gumyang ngono lho jebul. Lho dudak. Temlong melong klik kling gelong kling kaya mlakune wong pincang matamu. Iki senengane nek omong ngene kakangne kok. Tenane ring klong sarung ambuyuyut nang mripat. Oh. Nembang ki sing kira-kira nganu lho apa sing semangat. Ah iya. Saiki ndi kowe arep nembang apa? Sipelok barang warta inger. Sirahe udu. Gendere dinger apa? Belok bem ya kena, slindro ya ora apa-apa. Aku nek nembange jan aku nek nembang gamelan iki aku dudu fakku itu. Apa? Dudu fakku. Dudu fakmu. Dudu. Aku iki kula nganggo nganu jeneng iki. Ya mosok dipejet muni kae. Ah oke sing dipejet muni iki oke. Ya, wonge dipejet muni. Sok ngampleng barang. Apa Tru? Aku lho sing ku lho ana apa jeneng iki dawa oke kaya gampange lho. Nek gambar ora dicuthuk. Ah iya. Nek ku meh dipejet nggo driji nut ngono ku. Terus apa suara-suarane yeng ngono ku. Ora wae.
anu sembor. Oh, sembor. Kibot. Aku bar tuku Weh. Tak pajang neng ruang tamu apa? Oh. Yamaha merek iki. Weh, lah ya apik. Meng 4 gigi. Lho. Kibot apa motor? Motor. Iki ki mau ngomongke kibot kok dadi motor apa? Aku tuku motor sik arep tak tuku kibot. Oh. Cah cukup ya. Iya. Tuku kibot sing apik kira-kira engko nek rusak tak buang. Weh. Tuku meneh. Rusak meneh kakeke garing. Wah, garing ora iso ngibutar nggo ngopo? Nggo nglantik tangane lecek kuwi lho. Ya truk golek kanca liyane ya. Ket mau kok nglarake ati. Ya kowe karo kakangmu senengane ngono kuwi kok. Kowe iki gek nembang ora usah dadak nyerempet karo kakangne gek nembang apa sing arep tok tembake pelok barang apa pelok bom apa slendro. Diatonis. Weh, la edan Bagong. Sora diatonis pun awite sora kira-kira sagora. Ya pentatonis. Wah jan iki rumah sak arep nembang kok mumetke wong lho. Slendro apa pelok? Pelok. Ya. Pelok apa slendro? Slendro. Nah, kaya cah cilik to. Becak apa mlaku? Mlaku apa becak? Becak. Nah, jenenge ora jati dirine ora anuhi ngono kuwi. Nek mlaku ya mlaku, nek becak ya becak. Becak apa mlaku? Becak. Mlaku apa becak? Becak. Ah ngono. Aja mau becak sengit. Lah ngopo? Aku bar becak mau saka Tugu Ngidul. Tekan stasiun. Mbok. Meh gelut karo aku. Mergane aku takon, "Pajeng becak tekan Tugu pinten?" 15.000. Nek cah cilik pinten? Gratis. Anakku tak tunggakke aku mlayu. Tukang becake nesu. Bareng medun ki pun nggih, lho bayar apa? Jare cah cilik gratis aku. Iya. Ngece iki asline. Ya Gong, nembang apa? Pelok bemah. Ya men pitoro kancane. Ya. Tembang sing kepenak-kepenak ya, Tru. Ya. Makasih udah traktir Wagyu A5, sumpah aku seneng banget. Gimana, enak gak? Enak banget kan? Enak banget sumpah. Gimana kalau besok kita teppanyaki? Ayo, kosek. Mikir Ki Pentium 1 Wah, ya wis lawas banget ki Pentium 1 wis ora iso nganu wis. Pentium 1 wis ora iso nggo mikir kuwi. Saiki susum ora Pentium kok saiki apa? Mbok. Engko ya ora iso ngarani kok. Ha, ditintingke. Ya, sing sigrak-sigrak. Aku mau nek sing aleman-aleman. Ya. Nembang komeng. Sarung mabul. Sarung jagung, sarung mabul, jagung locot. Piye tonjo to? Apik ya. Gambang suleng kumandang sarane licat litut. Wale tulat-tulit kok licat litut. Tulat-tulit kepenak unine balungane nyamber. Usaha. Unine mung. Yo ngawur. Ora apal senengane ngawur kok kowe. Mung lho. Unine mung. Ha kok mul. Nrenyoake tangkang. Renglan kentrung ketimpal tipung suling kumyak suarane ayo sing ngedram lulusan anu apa jenenge ben ben apa ben modar mulane apa-apa didrami wayang malah ra didrami lagu-lagu Gambang suleng dudung
angin kepenak nalikane buandem selop nalikane Sumbakastawa kok didrami ora apik kok ya ngono kuwi karepku nembang ya sing gumyak-gumyak ngono kuwi ayo terus apa tak mikir sik aku nek mung tembang-tembang nek mung sing tembang-tembang saiki aku jare ra seneng oh tembang-tembang biyen iya burung kakak tua lan sak piturute aku seneng iya Anggriya numpak prau layar. Piye kuwi maksude arep kepiye kuwi? Yo kanca neng gisik gembira kok anggriya-anggriya. Pertamane ra apal aku. Ayo. Yo kanca neng gisik gembira. Ayo ta. Mas aja dipleroki. Siap-siap. Puyer terus, puyer. Ngopo? Pusing sirahku. Kuwi nek mas-mas aja dipleroki iki bukane mas aja dipleroki kok ora. Mas aja dipleroki kok dinggonke lagu liya. Lagune iki dhewe-dhewe. Angriyana Mas aja dipleroki ngono. Mas aja dipayoki. Ngerti kok iki? Angriyana bapraulayan. Kuwi nggone dipleroki. Mula kowe iki aja mlerok terus, kira nyok. Pancal mudar. Masalah wae. Kuwi apa-apa kok gawe masalah terus. Bagong nek karo Kakang Nes ora iso rukun ora. Ngono lho, nembange sing marahi mata melek. Iki wis wancine jam 2, mripate kok dibandoli drim 3 kilo. Mau ditembangke sing gumyak-gumyak. Ha iya, iki mau jenenge apa? Gong? Iki mau jenenge apa? Sing endi? Iki mau lho. Wah, aku ora lali ra kenalane, Tru. Tembang. Tembang. Tembang iki mau jenenge apa? Kok iso buka celuk? Mas mau. Wah, wis kowe iki ngono ngaku wong seni. Waduh. Kok ngono ngaku wong budaya. Jenenge apa? Iki jenenge kadung tresna. Mangapa lak gogoi cangkemmu, Gong? Kok dudut amandelmu. Mati ya reng ben, mutar ya ben. Iki jenenge Mas aja dipleroki. Lah kenapa kowe mlerok terus? Mbok wong iki nepake karo awake dhewe. Aku ra iso nembang kaya ngono ki tak penging. Ngono lho. Mbok dioprasekke reng aku isin ndek Kakang kowe. Lha itu njuk maksudku diganti apa? Nek kowe manut aku bunder tur empuk. Indel wedhus. Terus iso weruh. Wah peteng kabeh asik lho. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karepku njaloti penitene. Karepku njaloti eseme. Tinggal akumu kudu ngerti tata krama aja ditinggal kepribaden ketimuran mengko kekeri nang kejlek. Mengko kekeri nang jaman mbok ya sing eling-eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu lanane yo kanca nang gise gembira alirap-lirapan kok ora mune iki mau wis ya Gong wis ditembangke kok isih arep dibaleni meneh. Wah. Ayo wong seni iki ngene iki, Tru. Urung tau ditembangke wae ketakon nembangke. Iya, coba liyane. Sik tak mikir. Iya. Perasaan dadak sing aneh-aneh Gong. Siap oke. Nembangke apa? Pelok isih pelok. Pelok. Ya. Neng dindangdutke. Ya. Aku seneng banget karo dangdut. Iya, iya. Nganti omahku tak tambari kendang.
Kendang dangdut, ngapa kendang batangan? Iya. Aku ora seneng kok sing kendang batangan. Ha iya. Saya nekat ya saiki. Heeh. Wis ben ora apa-apa. Arep tak ki mau pacaran Bang aku terus. Ayo to yo kowe lali malah ora. Asem tenan. Se tak pikire. Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Op. Dangdutke. Kowe iki le buka kurang banter. Oke. Aja ninggal, yo. Kebanteren. Tak lorote sik. Iki karyane Ki Narto Sabda. Aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal carene bebarengan bareng weruh lambe abang terus kegiwang ora liyane mbok aja ngece lamun ngece gawele tembe mburine lale kowe kok meneng wae Gong ora entuk nggon. Aku jane arep nyaut. Oh iya. Didumpung telu ya. Oke, siap. Aku muni aja ninggal gareng. Aku trimo bonceng langsung tok saut. Oke. Dadi. Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Kowe tak antil ndasmu lho, Wong tuwa kok disaut cemplungke kalen. Piye? Aku salah. Salah. Maksude las keto. Nyaut suarane gareng. Oke. Ngono kuwi dadi cetha. Ya. Ayo terus. Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Cangkepe wong tuwa tok obok-obok. Jare kok nyaut suarane. Aku kok serba salah to. Soale kowe IQ-mu rendah, tur goblok. Halo. Ngene lho, aja ninggal gareng aku trimo bonceng. Terus kowe wiwit budal ngono. Hah? Sida budal? Sida. Waduh aku rong sangu apa-apa. Rasa sangu apa-apa. Engko aku sing nyukupi. Oke. Aku wonge gampangan kok. Oke. Ya. Wiwit ya. Wiwit siap lho, Gong. Oh iya, budal nang iki budal. Angkutane gampang kok. Siap ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ayo. Ayo. Gong. Sida budal iki. Yo. Piye yo? Ngendi iki le parkir? Ya ora ngono ta, Truk, ora anarkis ngono kuwi. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ya. Wiwit budal carene bebarengan bareng weruh lambe abang terus kegiwang. Nganggo nada. Bareng weruh. Duh nek ngene iki ora dadi. Coba. Aja ninggal. Oh. Medun sithik. Ora kowe. Suaramu. Suaraku to? Heeh. Oh. Dunke sithik. Hah? Dunke sithik. Iki wis pas. Ora urung. Aja ninggal. Oh. Ah, semono kuwi. Wis semene iki tenan? Heeh. Ora kurang gede, ora. Aja ninggal. Waduh, munggahe reng. Nganggo lip iki kebablasen. Aja ninggal. Nah coba aja ninggal. Ane rasa aku trimo bonceng. Agene pas. Dadi padange kok.
Bolot cangkeme ajar. Suwene turu kok. Aja ninggal, aja ninggal. Waduh, kleru meneh. Aja ninggal, aku trimo bonceng, aku trimo bonceng. Wiwit budal, wiwit budal. Wiwit budal, wiwit budal. Mbok tulung cangkemku disetem sik. Dikencengke angel tenan nyuwara nadane. Wiwit budal, dal dal dadal dadal. Wiwit budal, dal dal. Ha. Widal, widal. Widal, widal. Wiwit budal. Oh, ndaruk di nganu teng-tong ngono. Jarene bebarengan. Ngon. Jarene ngan. Jarene bebarengan. Ah. Bareng baro. Nek sapa e? Bareng baro. Ha, lambe abang terus kegiwang. Broliane, mbok aja ngece. Ngece sapa? Kowe iki tak kandhani, mbok. Mbok aja tirakno. Mbok aja ngece. Lamun ngece kawele tembe burine. Asline wis do tak apusi asine. Asline aku ki apal. Aku mung do tanggo menghibur kowe kuwi. Engko bakal dikira ora lucu. Coba nek ijen, aku wedi nek dhewe. Kowe iki nembang kok wedi ngopo? Juke senter. Lho. Amarep nembange kok tak nganggo senter ora. Aku nek kleru. Coba ijen tak weruh. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wah ya pancen ya pinter tenan. Aku edok-edok bodoh. Oh, nek jane aku goblok. Ha iya. Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng. Nek kudune sing sigrak ya truk ya. Ha iya. Lagu dangdut ora karo dijogetine aku ora marem. Oke, men semangat ya. Oke. Oh, seneng aku. Ha iya. Dibukane ora langsung wae nembang dhewe joget dhewe kaya nek kowe nang sumur ae lho. Tahu ora lho? Tahu wae. Ah semisen aku. Aku pas adus njaba kae ya. Heeh. Weruh nang ngono, weruh kowe iki wong tuwa kuwar-kawer. Karo nembang ora. Oke, aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kekiwang dungdang waliane dungdang aja ngece mbok aja ngece yo lamun ngece oh cek awale tembe burine waliane lamun ngece matane gareng sirang matamu mati. Gayeng kok? Ora gayeng ora. Nyenggol mripate kakane. Terus kok nyenyet? Kowe biasane iki mengomentari aku. Wis ora tak komentari ora. Ngopo? Iki isih suwe lagi jam 2 kok. Bubar setengah 4 isih karo tengah jam. Lumayan iki ayo nggo gojek-gojek. Terus, apa sebabnya kucingnya kok melumpat? Ora weruh. Ngopo kok kucing iki seneng greh? Mergane apa nek ngerti? Aku wis seneng kok ndak tak takon kucing.
Dene kok kepruk watu ndasmu. Mau nyeneng itu lah. Mangkelake aku. Dirambati uler apa sing langsung teksek. Wah, lah iki angel. Jane aku ngerti kok jawabane ning tak gawe ra iso. Apa, Gong? Dirambati uler jalan sandonge. Iya. Dikeguyu dhewe. Ya nembangnya ya terus. Moh, kesel aku. Ora arep nembang meneh. Ora arep nembang meneh. Wis. Iwak apa sing ra iso renang? Oh, kabeh iwak iso renang. Ono sing ra iso renang. Apa iwak abon? Caetian. Mbok ya wis kok ora. Reng, apa? Ada kacamata ora sah. Ngece aku terus ora. Mripat kira kok tukoke kacamata. Riben. Engko ya ada kacamata riben terus tak tuntun. Gon dodo tulisi TKNG. Tukang kuwi tukang pijet ae ya ngece kowe. Antil mencerat ora. Wis gong leren. Ora iso. Aku nek lagi seneng ngene iki aku ki golek lucu ki angel lho, Tru. Heeh. Ora iso saben dina lho. Anggere muni umum ngene iki aku ki pikir aku iso mengancam terus. Apa? Mengancam terus. Maksude? Iki idene teko terus mengalir, mengancam. Basa Indonesia ora petho kok. Usah-usane ngono. Ya terus ya. Sluku-sluku bado elo sira menyang Solo le mayo moto macetot jendit lolo ba ora mati wong mati ora obah yen obah medani bocah yen urip golek dhuwit no kuwi apa kuwi lho bocah iki nek muni seneng nembang kok karepe arep nembang terus yo nggo nek bapak teko kok kamplenge wani wae kowe aku iki ora ngerti asine Semar iki karo sapa-sapa Ndara Ngastina Ndara Pandhu Pramuka Pandhu Dewayana Prabu Pandhu Dewayana Patik Bathik Madreme do wedi karo aku wedi karo Semar nenes Bagong ora tau ono wedine karo Semar wela tau ak getak koyo nggon oh koyo heeh nyengeni aku lang tau nek mer ngono kono iki dicekeli didekem malah munggah turut nggon awak ngono bapakku ngomongnya ya mulane musuh aku pucet wong iki oh iya ini arep nemoni lelakon apa lelakon sing apik iya lelakon sing apik kowe mbiyen dek jaman sekolah ya diajari baris kok. Lho. Komandan upacara aku. Weh. Pendak upacara aku mesti nang tengah-tengah kae gak oke banget sih dewas iki. Ron. Krong. Terus suarane sepatune mak srok-srok. Wah, marem tenan dadi apa iki? Instruktur ki senam inspektur upacara dadi upacara jenengmu ya aku tau diparani wong do sing baris mergane lek ku ngabani ngono kuwi pertamane cetha barang sing kedua ki do mara pripun Pak ngono mergane aku muni ngene apa cetha mergo do radong do mara pripun iki kenapa niki coba nek pancen kowe pinter tenan sebrek pandangan ke muka tidak boleh berbicara tidak ojo muni tidak
Berhubung ada bicara kok muni tidak ora. Istirahat di tempat. Gerak. Loh. Istirahat kok melumah, ngaso. Istirahat barisan ki tangane ming neng mburi. Wah, karo kukur-kukur entuk. Katane ora ketara lho, ming didine tok sik ngene. Istirahat di tempat. Gerak. Gerak. Balik kanan. Gerak. Yo kancan nang kisik Petro gareng kaya celeng. Modiar mempertanggungjawabkan kowe rene. Ora nesu ya, Pak? Pak. Ora nesu. Iki mau kan ming guyon. Mer. Ora nesu ta. Alhamdulillah. Guyu terus. Ya wis syukur. Aseme nutupi cangkem ki bar nglumpuk ke idu. Modiar ora kowe. Ayo senengane orang guyu wayange siape kok ming. Kaya sing ditanggapke ora. Ning iki. Kok nyambut gawe malah cengengesan. Kok Ndara Puntadewa kok tindak dhewe. Hei! Ujar. Apa ngalusan kok digetak lho. Ayo kaget ta. Pagi iki lho Puntadewa ngantil. Mongole ngantil ngono ayo. Ora lara. Sarmadi. Permadi gareng cangkeme. Cangkemmu kuwi wong aku ora ngomong apa-apa kok. Wong sing ngomong Sarmadi kok ditibake aku ora. Reng, barengi Reng. Reng, kompak lho kowe Reng asli. Ndarayama Widra ki ya pincang kok ya pincang. Gus, Ndarayama Widra, cangkeme. Oh, antel sisan. Waduran senengane ora. Anak-anake aja kesuwen kae ndaram war tilik ndara bungkus ana ing wana Minangsraya to Le. Lang-lang ing griya mangu-mangu